Nggih. Bilih pamirsa ingkang wonten wingking menika saged tindak majeng. saged tindak ngajeng lenggah wonten karpet menika ngaten. Oh, ngaten nggih. Bapak Ibu saged Nggih, sing lenggahe kurang sekecok iso lenggahe karpet mriku. Karpet monggo monggo. Mergo acara seremonial wis rampung. Nggih. Acara sing gunakake lokasi mriku wis rampung. Nggih. Nggih. Dekat merapat yang jauh mendekat. Iya iya. Nggih. Piyai mriki niku piyai sing nyejeni karo budayane kok Mas. Jemenake Oh, saestu. Tur dasare sing ora iso rawuh saged mirsani lumantar channel Cah Gunung Gandul, Cah Sragen, Juve Budaya, HVS Sragen, Cakrawala Video, tuwin saking Kemendikbud, Mas. Ini kok live streaming kanak sanget. Oh iya. dados ingkang wonten dalem saged mirsani lumantar channel YouTube. Leres. Iki Pak Sunarto, Bapak Nandang Gemolo nggih mirsani. Oh nggih, matur nuwun. Mas Warboyo Jumantono nggih mirsani. Ya, Nggih sing dalu. menika para pandhemen wayang anu sami ngrencangi lek-lekan. Nggih Mas Bayu. Yo, aku tak nyuwun podang kuning. Dibawani sing bawa Mbak Eka mengko langgame Mbak Dita Intawati. Oh, ngono nggih. Podang kuning dibawani mengko kula kitungaken kagem Mas Mari. Suwe kagem kadang kula Mas Sukri. Ya. Nggih. Wis pirang-pirang dina ning kene kok Mas Sukri Mas Eko. Nggih. Nggih. Ana taraka. Ketanya entuk wong menjing gitu. Itu wong gede. Oh, Nggih, yo dibawani Mbak Eka. Monggo. Yo. Senadyan wujud temong maksi. Mas Bagong, aja nyepelekke. Nggih. Arepe kaki mung kaya tugelan debok. Ning kuwi suarane hebat. oh gitu bulan. Tapi iya wis ngendika. Heeh. Aku jenenge pengen aku Mas yo bentukku kaya portal ngene iki. Tugelan tebok. Nyapa kebulan tebok garisan maisan ngono. Ya jesu. Iya. Neno. Ano. Alus manis nengsat mati. Hop, ganti Mbak Dita. Iya. Neno. Golek isi podang pita. Suarane apik, nyo jatahmu 100 Mbak Dita. Terima kasih Pak Bayu. Ano. Iya. Wis Mas Bayu jane lak tenan. ela opo mantane ra itu. Iya. Bendalu Pak Lurah. Ngapa terus lu Pak Lurah? Lho, boten nggih Pak Diki. Iya Mbak Eka. Ano. Ibu bunga hatiku nyanding bisa Yo, diantarke Mas Petro. Niki sing beksani sampeyan, Nggih. tayoke sing nembang Mbak Dita. Kowe Rama Seger walikane Eka karo Mas Bagong. Saiki langgah wis sik. Kowe karo Bagong. Apa? Mungkin kula niku ben memperbaiki keturunan tadi pasangan sing dhuwur bagus ngeten lho. Lah kowe karo Bagong apa to? Lah aku kurang piye? Ya gagal lho, Sing Nok. wedok sing ngene, sing lanang bentuke kaya bedhug. Lah aku bedok lah ya pas Lah sapa ngerti sok anak-anak benjik. Ayo sepiye aku. Yo, bedok karo tabuhe. Iya. Pomo aku kebo kowe letongi. Mumpung mau karo Dita, pamane gandengan ngono. Nggih. Takoki, Lah pundi Mas Petro? badhe jagung kah mengke mampir teng mall. Iya. Wah, aku ya
Aku di Mas Bagong. Jadi layak. Kok beda layak? Saya Aku tuh enak deh. Lah coba nek sing garing Ika. Nanti kan? Ngebusi kebo. Yo aja ta wis sambil. Yo Kak Dita, diaturke langgame. Maka, yuk. Ngapa? Iki kula duwe pasangan ora bener blas. Kayak bentuke gedhi ngene karena apa-apane. Kita anak Kowe piye? Piye coba Mas Kira sing digawe Dita ayo. Nen. Nah, ayo. Esuk awan Oh, jumlahnya pas tak tambahin 50 ya. Ini lho, Bu.
Ayo jelubung. Ayo, coba bong. Ayo. Ayo. Oh, kendangnya di pasar nih. Dah. Ayo. Neng ya. Besok awak. Gak pas kuwi ora pas lho. Telat gue. Telat ya. Kene kumpul ngono rada dijer. Ini bareng gue. Kowe sing ra iso. Kowe sing ra iso. Mira-mira iki nek dinawi kan. Nek sing kendang ben wis mudeng tempo kok. Lah kowe kuwi lho. Kowe sing ra iso pasti Saya tempo. kan ngerti tepul. Tempo. Tepul. Oh, iki pamorane dinawi ak pisu. Apa? Cok. Yo aja. Nyatane aku iso pas lho. Ayo, ayo, ayo. Yo. Neng. Ayo. Besok awak. Yo pas tak tambah 100 mana lho. Matur nuwun Mas Bayu. Lihat bagaimana kesejahteraan keluarga kita, Mas. Yo sing bagong. Ayo. Kamu harus bisa. Ayo dipasih. Sapa pas 100. Ayo. Ayo dipasih. Yuk. Ya enggak? Neng. Besok awak. Satu. Luar biasa. Mas. Sopo pas satu. Gue pas iki wis entek gitu. Wis entek. Mau ngopo ora pas? Pengen iki. Kowe krungu kondange IMPP Bayaji. Yo. Atase Anake Pak Anu Suwoto lho. aja ngono. Ben kok kentekan. Mas Gogong. Ben ta yo gede-gede gamelan. Mas Gogong. Aku sebagai istrimu. Aku tidak akan menegangkanmu. Lah piye? Ini. Wih, 100 wih. Ini. Wih dari siapa kan? Ini duitku. Dalu Pak Lurah. Alah, gua mau tolong Pak Lurah wae. Yo ben sare. Oke, makasih Mbak Dita lho, Mbak Eka mohon enggak. Ayo, gini. Malik pelok baru, Mbak. Ayo, malik pelok. Malik pelok, wis ora sah delok, Gong.